kowe nyumbari wong Karangkademel. Karangkademel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karangkademel. Nek kowe arep bumi angus Karangkademel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karangkademel. Ling lantik dek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karangkademel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karangkademel, aku sing ora trimo. Legegek sak dulito. Mel mel. Kula nuwun sewu, Ndara. Mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karangkademel. Etunganipun inggo dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Den Sinuwun Darawati. Ya jagat mangis tungkara wayah Bathara jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung kudu diastawaku wae katulo marang Kiai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karangkademel menika, Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karangkademel dina samengko iki, Kakang Semar. Sinuwun Mandura katulan karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklim katur kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos ing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karangkademel dina samengko iki, Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Kakang Prabu. Sarawu Maduka Kanjeng Kakang Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapapada Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Jimat semban kula Kakang Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi langsung pambaginipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos ing manahipun ing Raka ing Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngeso Paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Ndarawati kawono-nono nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Ndaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karangkademel Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu wonten ing Karangkademel titik lenggan sak mangke Kaka Prabu Baladewa sesembahan kula jagat masyaning Bathara Wayapura jagat Patik Indra Jala Dewaku nggih Yayi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala Durga Mendhak kala Sirna sowanipun Ngaraka wonten ing padukuhan Karangkademel handatosaken gumun raos ing manahipun ing Ngaraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karangkademel. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu budya pangastawanipun ing Ngaraka kula aturi nambi Yayi. Kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Mandura, Kaka Prabu sesembahan kula. Nggih, kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura Yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi Menjadipati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih.
yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang luwe-luwe. Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kawan Kadang Mingdorowati tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku, Werkudara piye? Apa pancen aku nandang kaluputan? Apa pancen aku nandang kleru? Yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru, kleruku mapan nggon endi, luputku nggon napa? Aku saguh nampa pidanane. Kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku, Werkudara, iya. Sak jagat iki wis padha priksa. Orang ana ingkang wajib sira sembah kejobamu Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumraing tetasawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembah Werkudara mula. Lah kok kadingaren temen sira Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing Siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati mula. Tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Indrawati. Sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang Tata Krama. Pun Kakang minangka tinemu Werda Siadi Taruna, pengestu ning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Kowe ora seguh nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestu nono ora bakal dayani apa-apa pengestumu. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, aku ya ora sudi nampa pengestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak nganggo ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, iya. Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang. Sembahmu tak tampa, pangestuku tanpa nono. Wenehna kono, kapan-kapan tak jupuke. Kosek, pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora tak tampa, lek mu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, Kresna. Ora usah dadak kakehan gunem. Iki mengko lama kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tampanan sembahe Werkudara. Werkudara? Iya. Iya toh. Tak tampa sembahing Siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang, pengestuning pun Kakang tanpa nono. Yo tak gegem dadi akeh jimat. Lah, rak ngono toh. Ming perkara ngaturke pengestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Yen wis kagol kogel kagelan atine, dheweke kuwi nambui wae ora gelem. Inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira gegojegan. Antawisipun kula kang kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh kakangku. Wah, boleh ora semaur. Kakang Prabu, nggih. Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjenengan tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirining pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakarasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun Kakang, kuwi sirikaning pun Kakang. Mboyo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to. Kok bula-bule. Werkudara, iya. Mboyo aja marahi to, Yai. Bule kuwi sirikaning Kakang Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikaning Kakang Prabu. Kakang Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning atara asmane Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule. Njaluk tulung balen ana ping 1000 ngkas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku, piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule, aja ora trimo karo Werkudara, ning ora trimo karo sing gawe urip.
Mergo wong urip aran alam padang itu mraper kudoro, bungah susah bejo ciloko, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngeli ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kuwi mung sak drama urip diparingi karo sing gawe jagat, diwenehi wujud bule. Kok sajake kuwi ora trimo? Yen ngono kuwi ora percaya marang panguwasaning dat kamurwengtan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni peng gun mengabukti karo aku tak tompo pengestuku taman ono. Yo tak gegem dadake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk. Arjuna tak tompo, Janaka tak tompo. Pengestunipun Kakang taman ono. Yo pengestuku taman ono Janaka. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdi pun Semar. Rawuh Paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa Paduka Sinuwun Darawati boten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun nalika semono Koko Prabu Mandra rawuh ning Projing Darawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung? Ora ana baban ing menunggu ing semendhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Darawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar? Dene Nata Darawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sapta ari klungguhan iki. Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen keparengake Nata Darawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Darawati, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang wis witurum. Kasiling samirana mri tong sekar sampean sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentang-klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun Sinuwun Darawati. Yo yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang raka ing Darawati jinawil. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, kula nedya nglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula.
sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene kula mboten munjuk atur ngerso paduka Kanjeng Koko Prabu, tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta. Menika awit kanugraning Wang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Amarta. Sak mangke sampun katingal undhak ing negari Kamarta. Tumuli dinten sak mangke estunipun kula kalian kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Kamarta. Mongko nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun niatipun ingkang rayi pun to sak kadang anggen kula nedhi ambangun negari Kamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Kamarta. Nanging kawiwitan saking Karang Kadempel, jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendra menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembak, Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged to malimbar dumugi ing negari Ngamarta Koko Prabu. Menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisaning Ubathara Wayaptra jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati, jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura ingkang boten sagedipun pisahaken. Nanging sabab menapa dene Paduka Yayi Prabu boten anjawil dateng ing Raka tumunten sowan dateng Karang Kadempel? Menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Raka Indrawati? Mangger yen linambaran penggali sabar kandi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang gadhahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati. Dene kula menika namung pamomong, kula menika namung pamomong. Mestinipun sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Darawati. Menika mangke ndak mboten prayogi, menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembak ingkang sampun aturaken dhateng Paduka Sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar, sing ikhlas, nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Darawati merga Sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar, ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel, pamrihipun sinuwun Punta menika mangke saged to malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun, menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutha Gara, wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden.
wonten ing pagunungan mboten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Ning nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujul anusuli. Wau dalu niku kula ngimpi. Ingkang kababar kawursita madyaning Pasumbenan. Nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadahan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung-bingung bingleng kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining Pasumbenan. Jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora nggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang yogya kan tujuane ngene Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upamya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa. Sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa. Upamya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandak blek ujug suaru gembel Semarante Semarante hawela. Iya Semar. Selamat tek aku ora nemulang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lewat pangestu ning Begawan Durna tanpa nono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa Penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kiai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa Penemban. Nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih bapa Penemban. Nggih syukur, Nger. Pinayungane kawidhatane ring sami kula sowanipun ing bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban? Kula ijen kemawon kok nggih piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yayi Prabu Ndorowati, Bapa Penemban. Syukur nggih, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, anak Prabu Mandura. Sampun lo tampi bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Inggih sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus.
Yo tak gegem dadi aku jimat. Prayoga nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Mremban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Mremban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendhinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kanthong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kanjeng Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo nggih Penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan iku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ra ora nduwe niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku rung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol rubah kok. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, Penemban. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Pramtakone Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha ngudel bingung. Disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sanggane para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersane Gusti mergo aku tinangi sandining anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke para Pandhawa.
anak Prabu Duryudana kuwi ing dapur Ratu Wakil. Nggih. Neng nganti Ngestina kuwi iki mengko geger, Ngestina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula waktu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana. Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undakane babar blas. Pendhapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bale wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe mentekan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik telung dina, petang dina, limang dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke. Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe, kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, eh? Are diasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki are dadi perumahan ya ming diasake kandang kirik ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Jaluk brana picis pirang miliar pirang triliun dibayar kenceng anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Waktu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampan ning Ngastina sakteruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, probya picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora perkarane apa dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Loh, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng.
nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasakake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi, Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula tengestina kebekan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping teluwe durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng ke Bagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Tiridana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teko teng wundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso-menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem suwang ten negara Ngastina Penemban. Turnoino panalingan lo macaring ratri, dene enggak janggani ro kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana, mustaka kabuncang mungging wana ing ong kanthok blek kudu swaru gembol semorante hawela ketoke omonganmu ki seklimah, ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora san dadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentara Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahmu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwo saka negara Ngastina. Yen Durna Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina.
Semar, saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten sah ngangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetok cekak gampange kowe ora gelem sawane negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho. Aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Srasan dadi kakek kuwi tanpa guna. Ora gelem sawane negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe are ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson, akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra kowe? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngastina Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu, wis sampe sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwale. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono? Nek muni wis ngembet Karang Kadempel, iki masalahe ora masalahmu tok. Ngene iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe ora usah sok ngandani. Kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh, ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Arep tak pe ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu, mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho, Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono.
Nek kowe arep duwe masalah karo Semar, bae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karangkademel. Karangkademel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karangkademel. Nek kowe arep bumi angus Karangkademel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karangkademel. Lih ngelantik jek kapan, ora mangkat kok. Oh iya po, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentreman ing Karangkademel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karangkademel, aku sing ora trimo. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan sing tak wedeni awakmu. Oh, kancak blek gudug suwaru kembul semua nanti, hawala, hawala. Derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter kate dayan? Gong, ati-ati lho, Gong. Dipikir sik, ngono nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe. Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela. Meneng to iku wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Aki. Blabar wojo kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane pati? Oh, metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Ah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu jowo ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae ha metu jowo lan tututi bukan kowe. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kuwi nantang pegawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Oh, caitan to kae senengane. Hae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Hmm. Kowe iki lak luwe gagah saka aku to. Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis takon tak takon, rupane Durna iki kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagus ora jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iki jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Pangono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kulo ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho.
kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantang karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodhoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek ndasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambuk jajal gedhe, Gong. Engko. Sing yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel, nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkite? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, opo? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gane ngucapake. Gane bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sopo sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, warek mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka kowe ra ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pinang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwita Sari kowe. Sapa wani Durna tak idak? Anjur arep gleleng. Ambok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuh. Lho. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den. Napa sing dikandhakke anak kula niku bener. Napa sing dikandhakke anak kula niku landhesan bebener. Mula sampean ampun nganti pisan-pisan. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesakake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampean mboten prihatin nimur pi Karang Kadempel diusak asik karo Begawan Durna. Werkudara. Iye. Apa sing digantikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayel. Apa sing digantikake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok bilani karo Durna. Wah, yo. Yo piye? Yo wis, aku manut. Ning janji ana sing jotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Sapa sing jotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kaya anarkis banget ya, men gemes aku. Nang ndi arep ketekan Durna kok mesti geger, nang ndi ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba? Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas marang marang tak putunge, Pak. Wen bawa hati-hati.
ngerti karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ah ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Itu nun ojo njoto si Durna nek ra lali. Wah caitan ora Werkudara kuwi kok padu kok musuh ana kawan demen kewirangan. Ya Yaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmengke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ngono apa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora satu mandang kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa kuping kari manut. Sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan Catur Netra asin Prabu Darma Kusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Mun. Iya, Kakang Semar mengko aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku ingin bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar, aku ingin bakal joko Karang Kadempel. Kakang Semar, aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Koko Prabu. Ingkang putra ing rayipun Setyaki kula cemadung dawuh Koko Prabu. Wo, ingkang putra pun Gatutkaca cemadung dawuh. Wonten ing putra pun Antarja cemadung dawuh. Pakde, ana dawuh apa? Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggane para putra-putra kabeh? Setyaki, wonten timbalan ing dawuh. Gatutkaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan ing dawuh. Antasena, piye Pakde? Waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti klakon nggone miwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoknya ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak waspadake Bagong wis mlayu rikat bakal metuke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong, Gatutkaca Sumenuga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecane ponakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan ponakawan liyane. Lajeng Pak Rempat Duka Kanjeng Koko Prabu kados pundi?
Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala mbok singkir saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki Bencang menapa mriki wa pangkatipun ingkang putra Pringgondani Bencang menapa pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi Bencang menapa orang kita sambung ngobrol terus linang mangkat tuh dino iki dari iki ngista kendawa aku mangkat dino iki yo Pak Di yo untuk sino sing hati-hati yo jangan bocah cilik. Jaring ratri dinenggak canggani roga pisanan ngong aneng perang broto yuto gondok belak kuduk soal gimbal semerante semerante hawaloh hawaloh. Syukur ger, syukur anakku murid, anakku siswa, nalindreng pageralun, Prabu Jayeng Sekti. Dari ini, kulo penemban, wonten menopo dari paduka ngawi dateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangka yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku nalindreng pageralun. Supaya kinarya jejaka yen ana bobol barating lakon ana ingkang maraja saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng barengipun. Nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa penemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-ngelok ke Allah karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong, yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sama dia balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, urung tau ngerti, urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudane pun kados menapa wis ora sah dadak tok gagas wujudane ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane mula Jayeng Sekti wonten timbalan wadyabalamu ketapke para paduka ora sah dadak gagas perkara sing werna-werna wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus mekaten penemban menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapa Durna yen kowe iso gawe srana Semar Boyong marang negara Ngastina oh njaluk ngelmu apa aku tak paringi Jayeng Sekti
Dalmu melmu apa? Kowe tak paringi rasa dadak kowe kuwatir, mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mengaten kliyan ana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang karakan dembel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning karang kadembel. Klebu nata Ndarawati lan nata Amarta uga wis mapan ning karang kadembel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong karang kadembel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, jayeng sekti. Bawatnya bentar ong-ong kebabaknya munggwe ngaloko ong walatal kaget tau awan-awan tak kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndhog diceplok. Tru. Rene. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki muridé Durna. Durna ya ora mengko nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa muridé. Wah, lha kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus. Ambi iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sopo? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Menek kalah. Wong menang, wong perang hitungnya ming loro. Menang apa kalah? Menang kondang, kalah. Wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to. Cilik ya, men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusani mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan dia tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku dia tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kowe tegese gotong royong ngantarne anake Semar malah. Wis tenang ora usah merdi. Rasa mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggar esuk 2000 awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Mencidoi kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar para nyata. Putra jadi pati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah putra jadi pati are Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng.
Antarjo. Antarjo ya ana. Gatotkaca, Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Ya molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah-alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah, nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Bimanya ora? Ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria yang Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah, Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu ini dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta ganti. Randeng aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badrana ya di Wang Suli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepara to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso di sangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbah. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti? Yo, dasar Pranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Dhuwure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing ngene nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badrana ya apa wis kandel kulitmu wis atos balungmu. Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulit nulis sing penting wong gelut ki etungane meng wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa wulut kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Iya iya iya. Mun dak kedupak aku. Oh iya iya. Wes aku wes pencak medeni lho. Heeh. Wani, wani sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh, lah penyakit ke Sumbang Surajik. Ora ngerti kerjane Bagong. Rung tau apa kerjane Bagong? Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ismanto itu tukang cukur ya, Truk. Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakange Becara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tanewi kekuatan tanaya Aji Jaya Kawijayan gong ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Ngonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, Sum sapa? Jenemu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Wektani Jenggane ora bakal tak tinggal loncat maju sejang ae untamke nyawamu marang kayanganing Becara Yama Dipati. Thank you.
Wis gong, wis gong. Aja dipisah. Ora sangso gaya ta kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah to, ora sah aleman. Iki ana ndereng Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong iki? Ana. Piye, Bagong? Menjuto ronggon. Menjuto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajiksa. Niki lho tak tandangane. Ambok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Sosis Petro kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong nang Ngestina. Ora bakal tak menehake. Ah, jeblok cacam kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Hot hot. Iya. Atet. Awas. Loh. Yeah.
Bagong. Kakak apa kira? Kakak jaga aku sila tu. Kata aku kecil aku kebanyakan. Betul. Non. Mungsoh mui. Lepri pun. Rede. Kakak cik berkira syawal ini apa? Mumat lah. Iya lah. Kakak apa sila tu? Segebek ketele sewu. Kang, eh. Golek kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene to. Aga bagine. Akak kaise wa acar. Wah, radong. Aga de. Aga jagle. Aku putih tele sini. Aku kecewa juga selek kata. Kowe dong boleh, udah. Aku isah ngomong menang apa itu yang ngerti Wangsuli tak beres. Ada. Aku isah boleh dong. Aku tu. Aku tu pun. Biar terakhir ini solusinya biar ini. Langsung dipateni boh. Ojo ojo. Kowe isah gudulanan asik ya. Mata ini kok adiran duwe gulanan. Ye, karemu. Apa kaya kaya? Apa deh? Maksudnya? Apa kaya deh? Bisa nulis orang? Nulis. Apa deh? Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso? Akate iki iso. Bisa nulis orang? Apa deh? Nah, iso dah. Iso, artinya iso. Apa deh? Duh, nulis karemu, ye. Apa deh? Iya, iya. Oh alah jenengmu sapa? Oh ya, aku Petro. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro. Akate, aku buat akate. Atulis, kata begini. Hi, aku Bagong. Kelabang Bagong. Ah, rotu jelas aja, rotu jelas. Sirmu, aku baca sebanyak kata kebaya, kata bisa sebarin tidak bagai. Puyer Patra ora isih kuat aku isih kuat kembali ngedek kembali ngedek kembali tulis aduh buku di budi oke banget ngerti deh ini agak ada baik agak ada baik atau kembali kita akan terjemah kita ngedek kembali kek. Kau ngono dok tinggu dolanan. Saake ya kok. Wah, pesone apik iki, Tru? Heeh. Aja dijukuk, kuwi ngene wong mati kualat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kualat. Jukuk sing nggo mbleh wedhus. Ha iya. Bajak putih. Heeh. Jarike batik, Tru. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Apa-apa mau mati ke serak rosa kok copot jari wajah rambin lagi bisa gue jaket naik turu tuh ayo es lumayan intu-intuan Win copot gue cilek ke lumayan mereknya GT Man ayo. Wedan blendis
ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocane do. Wah, petruki banget tenan. Awitene aku mung entuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi putah kuwi. Oh. Tak jukuke pas ro dilinting gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo, sapa sing arep ganggu karo kadhemel kae. Lomba. Mengisah siapa? Kula majeng pinanggih kalian anak ipun semaring kenami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satrio kantet ngeyayat beringoseng ular geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriani pun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wangi cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki. Lho. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis arek mangan gempalaning jagat legine asih ning kahanan. Sentiaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, oh, kowe nek iso menang karo Sentiaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi do mangi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki ki paling ora mungsuhe ki putugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki kowe mulai wutuh ki bejo kena ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal nggih tasakuran oh nggih mestaken dawu Sencaki Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek ning wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke oh nggih kok ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih nggih saken dah. Wah. Mungsu-mungsu sapa? Anaipun Semar naminipun Petro. Arepa batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang ambok aku meguru karo kowe. Kyaipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuhe entuk tutup. Nggih, Mbah. Ana mundur. Nggih. Aduh, mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, hei. Rene, iki ya bisu ae, Truk. Bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tanggo dolanan e. Gudulanan orang rumang sana sukini kula wonten dawa mbah kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang injih jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati nganti tak gawa mrene injih mbah mungsu wong karang kadempel wani apa ora nadyan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan mbah nek kon mungsu wong karang kadempel ngibarate timun mungsu duren lho timune kula durene wong karang kadempel menang kono mbangane kowe nggih gantos timun mungsu kranting deng. Kowe tantem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye?
ngingaten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir. Wong ngarang kadembel mungsu kuwa. Aku jane gumel lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbak. Ampun brenges, make up wong tuwa desa. Brenges kok disebut. Wis maju wae kana. Iso nyernake wong ngarang kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Amasura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Mungsu sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do petuk. Jeleng kuwi kethuke tok kethuk ngono kok tok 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 tok. Kalau bayar pira kowe? Semangkean. Melda sobo. Sugini ya ampun masa iki cilik ning ganteng banget sih. Mas apa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki Sekti Ampuh Aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Luwang cilik ning ampuh. Iya, dasar para yodo kuwi sapa? Arep ngopo mrene gelut. Amasura merata aja ya merata imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wik ambyar. Gila nih. Ya ampun, Mas Setiaki mbok yo didadekke seregane. Ya ampun. Layu ya ampun. Gila. Ger, wonten dawuh, mundur ger. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun mboten saged kula elikke, kula semanggaken. Ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatot Oco. Gatot Oco ya ampun suarane gedhe ne raja macem. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose. Geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh, ya ampun wong karang kadempul ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarjo. Antarjo. Antarjo ya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang eh. Angslup ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun ilang.
Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki mungsuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Yo. Pak Owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Garwaca, Kakang Antarja mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen iku wirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjap-menjep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Piye, Pak? Ora bles bumi lak gecek dasmu. Werkudara dituke banci. Cuk. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Eh, lho wangi rene. Piye to, tono wae yo. Wong ngreget-ngregeti ora. Lah kok kanti kaya ngono kae tak petone. Aku wae. Lah iya. Aku arep metuke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Meka tenan. Aja lugong ora ngelek-elek iki ora. Hi! Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak petuk iki mah merem. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning ngene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote to banget iki ngopo iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipantang, dipantang griseni ya ampun. Ah, mbok irunge ra ngene iki to Mas. Ora ora. Ih, gemes lagi. Ah, orang ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi delok e, Gong. Ah, pecah dasmu lho, Gong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irung kuwi lho, Sir. Wis esuk diamati pucuke iki, drek. Awas ora merata aja merata pengen padha kok iki ora dijabuti. Ya, brengos kok anu jenggot kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku iki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae. Sepatuku terus tak umbul. Aku terus melayu sifat kuping dah telah konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesu ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Amo sura mata aja merata yo. Semar ndi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Thank you.
ramon iki mati barang isin jengat ya rungnya. Ayo, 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 arti yang lagi. Wah, kurat. Mujar ora. Petruk iki ya senengane ora. Gara iki mripate ora mak cleng ning jas ora. Marahi maksiat ya ngene iki. Apa-apa dipercaya, apa-apa dipercaya. Dah malah ngendendeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika, sinuwun kula semangga. Sesumbar lindu bumi kunjing ku malu duk ong ku malu duk kuntur ketup lumimbak penyukan ku mambang ong prajurit podop yao saklandian. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga entek. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Bubar Gatut Kocok delik neng mego nur jambles bumi Setyaki Melayu golek papan pendelian eneng opo sing maju murite Begawan Durna jenenge kula mboten ngerti ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal Ndara Garu Kocok dipun cokot dipun getak kontal pripun den iki nek mboten wonten sing kepalangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara. Wah.
Kuntoro. Sopo siswaning Begawan Durna. Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka. Jajaranan Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Condro Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa. Sasat orang-orang yang ngimbangi marangka didayani ngeraden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Condro Wirayang. Orang geledak apa dianggap aku ora iso ngalahke karo kowe. Ayo ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jaran jeneng Antiwal Para Pandhawa. Sandara. Nek kula matur napa ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondhang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namung menami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kenal-kenal jebul. Siswane Durna niku ampuh tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temuti papan gunungipun tasih sugeng apa sampun sedo, Ndara.
Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Walah dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa Maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah. Niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Eh, Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning mati, dina samengko wis tak kunjara, mes ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesembahan kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken. Mugia keparenging kali kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masisa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekali sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakun jalan papanmu bisa dewa. Woi, Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis. Niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean niku mboten kelangan bapak sampean. Neng kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe? Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang? Ha-ha. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang? Ha-ha. Oh, meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nang ngene. Wis kudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mono maring jajaran wene wong manusa ana grendel nang kulo. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngapa kowe? Nanti pas ora ana gunane lek laporan. Nek sampean ming meneng wae, wah panus maning jajalan. Nah, iki mulai iki. Angger sing ngarep ngleti salep lho. Salep apa? Angger muni panu maning salep jajalan ngono iki. Mesthi nesu wah, nggugu ngarepe dhewe. Wah, panus maning jajalan iblis nanat e. Jayan Sekti mungsuhe Baladewa legane ati. Thank you.
pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi ngong sumimen telenging kalbu pambukaning warana ong wah ratu mandura prabu baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para pandawa nanging wing bakal tak gawe wirang kecelorong Kiai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayeng Sekti Palem. Paning jajalanat durung babak kulitmu durung putung balung kowe nglepaske pusaka kowe wong jire getih wedi mati Jayeng Setyayo tandang ana tata mantura Prabu Baladewa kirung sadar kowe kok iso den Petruk ngopo kowe ngene kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh kowe mbrebes mili lho Den. Eh dadi sampean wujud kaya ngoten. Petro ngomong nangis minggir lo. Minggir lo Petro. Lho. Lentok nang ndi Petro kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot kok ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene rajong kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Hus. Didol-didol jengkul mura. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petro ana ngopo? Nun sewu Den, mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikil ku. Nggih mang tingali. Kok siki iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak mangkene ndoro. Aduh mati aku iki. Aduh. Aduh mati Petro. Lah aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang kendang jenggulmu. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye. Nggih. Koten prayetno semuriris semuriris eko balik titi yoni gondoyoni
Angok Triso nyopur nomo sasi gilar gilaran yang tengah latar Hong Petro iki sapa Mangdangu piyambak Pak ora mentolo macan kowe iki sapa Kakang Semar aku mati aku Kakang Lah aku tadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan kenging pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni saged Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten iku dudu wujuding utawa dudu Gusti ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngopo sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsu niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten sah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, angge pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan manggoleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ayo sing ora mlebu warung ya, Truk. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek kuwi wis niatmu pancen ndoglas kok, Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ah ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, upama ampun sedo lho. Nala garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong to nggo teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye. Kok nancep ora pun rika mang mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit Ndara. Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang dan banting wonten ing Bantala eling-eling kula Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sediane ana dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan hinggang sarikma Thank you.
Prayitno semuriris semuriris eko balik ditiyoni kondoyoni sopo sing anggo dodo padake kupingku ra krungu Semar kowe sing gawe aku Pancen nak Gusrana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang lanek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Wong Digdaya ngaku wae kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya.